Kira kesurupan tripod kok ya Mas. Hantu tripod. Oh kayaknya Mas. Turangga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Genting, ayo iki ya. kancane do disasak kabeh ayo. Tripod Ayo. Mas. Os. So. Yo. Oi. Yo. Sekas nyantos setiap putya mangkesing terangkara awas wedian nasak tenan iki yo awas maju ayo maju ya Turangga YouTuber Mas. Turangga YouTuber ngaturaken pambagya kawilujengan wilujeng siang saking dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian Jadilan. Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan
YouTube kreator Jogja. Ye, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya jadi keluarga. Jadi sedulur. Sedulur. Mas. Biar aku ki anyaran nyanyi ki rungono YouTuber Urung ki ono Mas. Sik nyoteng nak dhewe urung ono Mas. Ono syuting gede-gede Yo lho ya. gede-gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas kiriyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mar kuning bos. Oke bos. Ya nggih. Sesuk aku nek jadil to ta. Iya. Nek dadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning emang aku ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Ora kuning. Kecuali siji Mas. Nggih. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mar kuning Mas, monggo. Ayo joget ayo.
kaya agawe Jawa nimas kagem citra senadyan nyandang banjir tekadku tanpa kalau gingsir tanpa ledak kembang mati kekak cepoko sa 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 sa. Mbak ngapunten kula kang selupan Tak terus esuk demite do melu-melu kang serupan ngono kuwi. Ya. Enten yo ngono Mas, enten Mas. Netra balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae. Iya, jenengane Turangga YouTuber, demite ya ngonten. Kaya dhewe ke Turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, bener banget sih. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana Turangga yoga ngono ya. Tur dene engko nggawane saran ngeplak sing nyanyi ngono Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Nun. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawa. Ojen katen. Turangga YouTuber, ya. Yo yo yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Masih sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. ya ampun Dita terkenyut jare Ya ampun. terkejut
tuh maksudnya? Terkejut banget ya. Wis dikom mlebu Mas nyamari. Nyamari. Nyamari kayak nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan dua kok Mas. Kowe kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Amin. Amin. Ya. Tak suwun rino lan dodol. Kontennya titepi kancane. Yo. Balonmu Mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo Mas Isnan yo as. Eo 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 yo ah. Yo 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 woi. Bos. Sembuh ya. Hantunya sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa Mas? Naik angin. Yo. Oh, 1000 loro. 1000 loro, Mas.
rasane kangenku lagi penuh sakedepan mata isih turun iso kaku tombo aja ngapusi rasane ati bola bali wis tak laleke malah tansah eling bae saumpama kowe mangerteni sewulara kumpul dadi siji pirang taun gonku ngedamati mung tekamu sing tansah tak hati aja lunga ninggal aku maneh yen lunga kok sisan hatiku Kawanan Mas iya iya yo iya oi oh
melati
Sewatana raja muda ing Ponorogo Yaga ing Yuda Babat raja Singo ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman Trapa sing prangkupes sing bareng alas robat ilo ya parangi tansaya rapi ilo ya padha sakti kakarone kondur yo sembuh ngono ya mesan jaluk digendong lewat angin sore titip kangen ning ati lan pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirane urun sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu padang rembulan ing pelataran saya buka ati kangkas marang wanci wis wangi tan saya sepi saya tertawa sumunging hati tanpa sliramu sing tak tresnani Sugeng rawuh Mbak Hilka Sugeng rawuh Derista. Dek Ilka Derista Sugeng rawuh Pak Dukuh Cebongan Sugeng rawuh Pak Duku Alpek Cebongan lure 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 ulane
langkah